lho wis to. Yo gesere ora apa-apa yo. Oh, hop, nah iki sajae bar dipakani nah iki. Sing iki bar dipakani tur intonasine luwih jelas timbangane sing sedurunge kita sing sedurunge iki gur diombeni tok. Sing sijine dipakani jangkrik ngono kae. Sip tenan. Aku kira ngerti bab-bab manuk-manuk ngono ku ya sakune-ngene iku kok. Aku muni jangkrik kok gutut kok jangkrik. Doyan ra doyan aku guwek tak pakani jangkrik kok. Kene iki ya duwe guwek ya padake, apik guwek kuwi. Apik guweke? Apik. Delok. Aja no. Cilik. Oh, isih cilik. Heeh. Urung metu nganune. Ya wis. Wulu-wulu. Wis metu tipis. Tipis, wulune wis tipis. Heeh. Wis akeh apa urung? Sithik ya nek tipis Ya tipis ki sithik. Heeh. Warnane rada-rada klawu-klawu ngono kae. Klawu. Heeh. Apa kae? Bulwak wasita ki ya iso ndagel ya apik. Lah niku malah lucu ya. Lucu banget malahan jane iki. Tenan meneng-meneng ki seru banget malah. Malah menjuras-menjurus. Nggih. Mister Bean. Punta Dewa iku. Yo anu jajare. Oh piye? Apik to sih, sing iki kakean mbaku. Iki saben dina iki dipakani karo campuri mbaku mboko sithik kae lho. Dadi iso kaya ngene iki. Heeh. Gesere ragong. Ha iya no kudu no. Jajare. Gesere iki apa to jane iki? Aku ya bingung lho ngomong gesere iki. Ya wis pokoke geser ngono lah. Ayo, sapa to Mbak Ayu? Wah, sing iki wis ngancing nek iki. Wis ra iso iki sok dibeleh wae iki sesuk. Ah ora metu kunge kok. Lah ya piye arep kok piye ana sing ger-geran ngono. Lah ya kuwi iki tontoke nyawang kutut karo do guyon. Agiher lho, wis gegrek ngono lho. Lagi her ya wong. Agiher lho wis kemekelen lho piye. Urung kunge kan apa jajan? Heeh. Ya dicoba kunge sing muni ora. Nek mung tekan her ki ora. Heeh. Gumun aku apa to sing diguyu iki ya. Apa? Dikampake kok nganti kaya ngono kuwi lho. Heeh. Yo. Tenan to. Blan wae iki truk sesuk truk. Heeh. Ya aja dibelah ya. Ditongseng ngono lak daginge sithik-sithik campuri kobe sing akeh. Karo lemah sithik. Ya ora enak ya. Ora apa-apa aku kae. Gule apa tongseng sapi. Goleke kobe stok. Karo campuri sendal ngene. Boleh ngunyah ngasih bongkong ngene. Yuk.
Lho. Diimbangi karo keyboard. Lah kepiye to nek Mbah Geter iki karang saking trampile. Oh, lah ya mentes saya. Nampil tenan nek Mbah Geter iki aku. Apik terampil. Apik dicet. Alah nesu. Nesu. Saya tua ke saya nesunan. Heeh. Cepetan ya. Anu Mbah kacamatane pun ganti dereng, Mbah. Aja tingale. Oh, lah nggih pun nek pun. Wojo. Kualat lho kok, Mbak, tenan. Ampun. Senut ngono kuwi kok. Wis suwe banget aja dieling-eling aku nek kelingan kowe. Terus kualat terus lara untu aku saestu ora ngapusi aku. Bar mune tambal untu kok tubles. Ora langsung lara aku kae lecet dina kae langsung kene iki wah. Jenenge kualat kok ya. Lah iya aku lah ya wis lang. Aja ngono kuwi karo wong tua ki. Aja ora apik ngono. Wis rong iki mau kile manggung nggih. Lah neh apa wis? Oh wis. Ya. Heeh, wis lak arep dibelah. Jajare. Aja dibelah. Ora. Aja dibelah. Ora dibelah. Bedet. Ah iya. Yuk, geser. Jebul Mbah Wanda ki ya iso saru to. Iso saru jebul. Apa hubungane? Sing nyaron karek usul ora kae. Ya wis nek ora. Ora guyu kok malah guyu ki. Sabar, Mbah, sabar. Sabar, Mbah, sabar. Sabar. Sabar, Mbah. Ampun kesusu, Mbah. Toh. Seneng aku jane iki. Pripun, Mbah? Ora. Sapa iki bagi terus? Wah, Bu Wahyu. Ayo Bu Watu. Oh. Kok iso iki? Iso wae apa iso. Ih, apa? Yuk. Rada kademen nek iki. Piye pripun? Rada kademen sithik iki. Ora. Ora to? Ya wis. Ora ya wis. Ora masalah kok aku kok. Ora apa-apa. Ora kademen. Ora apa-apa. Ora masalah aku kok. Kademen ora masalah. Ora ning kurang angin. Kurang angin. Hadi saiki. Dikompo. Sampun nggih Mas Dalang. Pripun? Nggih, sampun. Iki bintangnya warga laras. Yo. Rasti.
Ayo kur, kok kur. Padake pitik aku. Ya maaf, ketrucut kok. Lho, lak mrene kur tenan to. Wah, edan iki. Lagune Pak Geterno. Tenan iki. Iki kutute bar ngelek keyboard. Ngelek apa? Keyboard. Keyboard. Heeh. Ngerti keyboard ora? Ngerti. Heeh. Ngelek pring ngono sisane. Ora. Tralis wae. Ngelek tralis. Pring sing dawa. Pring apa sing dawa? Apa? Pringmu. Gonamu. Tahu weruh ye? Biyen tahu, wis tahu tak dusi. Kan biyen. Saiki ra gelem ya nek tak dusi. Ra Mbok oleh tak ra berevolusi. Wah, gak aku kok ngono kok ra apa-apa gombane ra omongan. Heeh. Sampun? Sampun. Nggih pun. Ane lagi pisane. Pindho ya wis ra kuat, Mas. Wis tuwa. Pisan. Masa to? Piye iki? Ya wis kok, nek wis ki wis kok. Oh wis. Nggih. Diteruskan, Dik Lintang. Nggih, Mas. Nggih. Mangga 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 Ati mangga aku yo. Nggih, ngono ki to. mangga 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 midhanget
Ki apa ta iki jane iki? Aku ki melu nyenggae kok digegoyu ta. Apik ta mukaku? Andiane kok. Apik ta tukunen. Bahkan nono hatta Sampun. Mas Gade. Inggih sampun. nggih. Samrika minangkani pamundhatan ingkang salajengipun. Inggih menika mangke lagune terserah Mas. Yang penting Mas Gading saged. Oh nggih. Balonku ada 5. Nah, anu sik iki sing isih slendro lah. Duet nggih Mbak nggih. Saya Dik. nggih. Nggih. Oh iya, Duet nggih boleh, Dik nggih. Wah, boleh. jan. Dek. Slewah menawa wah slewah. Mosok ngano, Mas? Napa? Singkong keju. Napa? Iya. Hah? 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 Lah jare mau lagune kuwi. Apa? Singkong keju. Apa kuwi? Apa? Sampruk malane. Kuwi lagu sing kepiye ta modele? Oh ya neng tawang to. Ya ning Tawang kuwi Ya. pelok ya. Apa jenenge pelok? Pelok ki isi pelem e. Sing slendro-slendro sik niki minangkani Mas Adi mau lho. Ya. Apa Mas lagunya Mas Gading? Napa nggih? Sing apal ki Napa? Kadung tresno oh, pelok tapi niku. slendro. Oh bisa selindro. Wah, Bisa slendro pelok, itu. bisa selindro. Bisa dua-duanya. Slepok juga bisa. Bisa semuanya. Dibawani mboten? Nyemanggaken mawon. Bawanya napa? Pangkurinoso mboten apa-apa. Slendro. Aku ki sing rada momoti engko mikir yen ning Tawang iki aku ora pati apal, Je. Mas Gading bawa Nggih. ya Mas Gading. Kula bawa. Ya. Kula gading. Lah, Sines nggih. bawa. Iya toh jane. Oke, siap. Oke. Siap nek aku. Mas Gading bawa. Bawa. Nggih. Rino wengi. Nganggo suara Bagong lah ora masalah ya. Dadi ati tanpa dahar tanpa nendra Bagong iso nyengkok ora jane? mbok iki Bagong iso nyengkok ra Gong ra sik mataku gatel lho kayungyon marang slerane tansah kumawanging netra jero ati kadung tresna tan liya ambung sliramu satemah lara asmara
Ngono kuwi, Gong. Ah, mah. Suara khas kok iki, Kak. Bagus suaranya, Mas. Wah, sudah. Sing dialam aku kok sing ao-ao sing ngaron. Bagus suaranya, Mas. Oh. Kamu kok seru banget loh. Ra apa-apa, Gong. Penyemangat ya. Heeh, penyemangat. Ra apa-apa. Penyemangatku mburiku iki lho. Jan cinta kowe. Saka sapa iki? Dari siapa? Nggih kula. Oh, oke siap, baik. Halo. Yes. Weh, apik to? Sae. Sae. Sae, Jan. Jan kepinuk tenan sae terus. Kayang kok, Mas. Selalu ya gotong royong nyambut gawe rekan jadi. Kene apal Gong rak. Meng kuwi kok. Meng apal gotong royong nyambut gawe rekan kancane kuwi mau. Ayo. Nggih, pripun Mas Gading? Tasih enten apa ki mau? Tasik wonten? Iya ning Tawang ya. Ning Tawang. Nggih. Terus karo apa meneh ya? Sik tak tilekane ya. Nggih. Ora iki mikir kok jeglak-jegluk dhewe to iki. Iki lho canulanmu iki lho. Lho. Setekluk-tekluk iki lho. Masa kudu tak pegang nih, Mas? Lah aja. Kan kene ngene. Aja atuh. Apa ki mau? Oh, ya ning Tawang ya iki si anak. Ya ning Tawang ki mengko lah penutupan lah iki sak lagu rong lagu ngono. Oh nggih, sinten? Nggih to. Nggih. Sinten nggih? Sing Bu Wahyu. Kirane klasikan ki nyamleng tur wis nyamleng ngampleng jan jos nyes. Ayo nyes nyes Bu. Bu Wahyu. Salam nggih. Kula nyuwun apa ya? Kira-kira sing sip napa? Sing sip kaya to ular kambang apa ular keket apa ular jaran sandong iya ular kambang nggih Bu nggih nggih sip kan nek ular kambang iki ayo Bu Bu sapa ora ngerti wong tekon aku rujak apa. Aku ora ngerti. Matur sembah nuwun Bu Wahyu. Sami-sami. Jangan nyamleng tenan. Heeh. Penuk tenan, Gong. Ha, penuk genah penake. Ngres muni klasik ngono, Bu. Sip tenan. Jos tenan. Oke ngopo ya Don ya. Sak lagu meneh. Terus lagi penutup. Berarti saya arep nembang pisan meneh, pindho meneh. Heeh. Saiki gentenan sapa ya? Mbak sapa ya kira-kira ya? Bu Mbak. Sik aku ya bingung. Mbak Orisa. Ada merem kok. Terpantau iki. Wis ra iso rasan-rasan meneh nek wis do ngantuk ngene iki wis. Berarti bahan rasan-rasane entek nek wis do ngantuk kuwi. Heeh. Urung to? Rasan-rasan kok keturun. Lagi mikir sing arep dirasani. Oh, ngono. Lagi mikir sing arep dirasani. Sopo? Ketok semono iku wis tau dirasani kabeh kok.
Iso to? Contohnya sapa? Ora. Ketoke semene iki wis dirasani kabeh. Nggo cegah lek. Nggo cegah lek. Yo. Mbak Risa. Dalem. Rengu nggih, Mbak? Oh, rengu. Heeh. Main rengu aku. Nggih, Mbak, nggih. Nggih. Nggih, sip. Waduh. Ki aku nek di nganuke rengu iso. Ngapa? Ora ngopo-ngopo jane. Turu. Ora. Tak kira ana rengu terus ngantuk terus turu. Kok kepenak tenan. Sedawa engko isih mejang barang Mbak aku, Mbak. Yuk, langsung yuk. Oke, yuk langsung aja. Yuk. Sampun, Mas. Matur sembah nuwun nggih, Mbak Risa. Sami-sami. Jan rengu iki kareng nek rengu kepenak tenan ya. Heeh. Rengu apa tengu, Gong? Rengu wae. Trauma ro tengu aku bisa. Oke, sekarang waktunya. Ya neng tawang ngono lintang. Mau diganti ngono ya neng tawang ngono gading ngono ora to? Baru ya Mas itu. Malian. Lagunya? Heeh. Wah, baru. Ayo, ini aku sudah buka lirik. Ya. Jika di langit ada bintang. Ya ono nganune lho, ono apa jenenge? Terjemahane. Versi Indo. Heeh. Dados apane? Nggih, monggo. Nggih, monggo sing sinten sin? Langsung to niki? Langsung Nggih. ora nggo suwe kok. Dari Mas Gading dulu. Piye to? Nggih. Oh. Kita ngatur niku. Nggih. Nggih, Bos. So aku ora apal tenan nek iki. Gak apa-apa Mas Gading. Lah nggih, kok tak apalke tekan omah. Ya, berarti pertemuan selanjutnya ready apal ya? Mas? Ready aku. Oke. Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal pira to? Tanggal 31. tanggal 31 Tanggal 1. sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa di. Pokoknya wiji digarap ya, Mas. Woi, oke, biar Mbak Geter. Ngono aku sing aransemen baru kabeh. Iya, po. Nggih, Mbak, nggih. Iya. Iya. Truk, seneng banget kan aku rampung goro-goro seneng banget kan. Mergane ra kok juk apa iki juk lakone rampung. Iki lagi setengah 3 ya ning. Ayo ora apa-apa iki wis suwe banget lho iki. Sedengan. Apane? Waktune sing pas kuwi, Gong. Setengah 3 ki mengko sebo kira-kira 30 menit. Engko terus menyuruh ki kira-kira sak jam setengah. Goblok rasa hitung-hitungan weh. Yo gak sebo wae yo. Heeh. Kae ndak selak di ku ndak sereni ro bapak. Heeh, sereni ro Semir mah. Anu ding Semar ding. Ku ndak sereni Bu Watu aku. Nek muni Semar. Ah iya. Ya kayak Rono Gong, ndak selak apa jenengane. Diseneni tenan iki seneni diparani kampleng siji-siji ka lho. Rasah. Ora rasah nganggo kuwi. Ha iya. Nganggo lha sapa nganggo apa Gong? Alah. Biasane iki apa? Nganggo gugur gunung. Apa? Nganggo gugur gunung, sebo. Apa gugur bunga? Yo kayak sebo. Oh yo sebo yo.
tunjung pangtrate mulat moro sang Harjuna es punya kang manungsan kasrepan tinggaing mungsuh blagagag ugag sadulita mel Ndara niki jane pripun to jare Ndara Arja niku ajeng gayuh wahyu niki kok malah kandhek wonten mriki kandhek wonten ing wana pun monggo gek disengkut Kakang Semar kula panjenengan aku nedya gayuh wahyu pepakem Makutha Rama nanging kalenggan iki Koko Prabu Sri Bathara Kresna malah murca monggo tanpa Koko Prabu Kresna rasa piye Kakang Semar luwih dhisik ngupadi murcane Kakang Prabu Kresna apa malah gayuh wahyu Makutha Rama Kakang Semar miat langening ngalanggiwan aklar pandamuncar tinon ler kakunang surem sorote tan padang kasuran wajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Den mbok menawi murcane ingkang raka pancen wonten sambat rapetipun wonten sambung rapetipun kalian badhe tumurun ing wahyu menika mila monggo prawi lajeng dipun gelake mawon tindakipun Den
Tata kadhe saya Indriaksa Sara Maruta Pawanagara Maragana wisikan magulingan 5 Oh lalah mandeg dhisik iki wae kepethuk satriya kok cahayane manter nyoto lanang kaya mangkene Sumara tejane mula aku karepe banjur nyembah mbok menawa ya satriya iki sing dikarepe dening Sang Begawan Wibisana ya prayoga ditakoni luwih dhisik Kakang ya takoni dhisik mangke Raden kemarin kula sakadang badhe nila rami panjenengan menika sinten Raden? Petruk. Nun. Mrene nggih. Kenapa? Wah edian. Ana buta cacah ora mburi dhewe kok bagus ke? Apa ku iso weruh Petruk? Nggih sekedhik-sekedhik lah. Napa nangsal ilmu? Ilmu gaib. Petruk pripun neng tengah alas kuwi wis adat sabene kepethuk cakil nggih nanging iki kok beda cakil karo buta kok do nyembah nah niku kula ya gumun jane ya lagi iki cakil kepethuk Ndara Janaka nyembah tur basa ning mbok menawa niki wis do sadar wis do apa jenenge tobat wis do kapok ngene iki. Ning ya aneh lho Den iki Den. Nek didelok rodok cat katon, cat ora, cat tembok, cat Petruk menengo. Wah kula kan mriki. Jan aku omongan kon lunga kon meneng. Pahit. Pun kula tak meneng mawon. Petruk. Lah to tenan to. Wis senengane lho iki. Kowe. Prayoga tak wangsulane dhisik. Lah nggih, prayoga. Prayoga niku prayoga. Monggo Raden. Buta. Yen kowe takon marang aku iki Satriya Madukara kekasih Raden Arjuna. Hai? Raden Arjuna Satriya Madukara ya dasar kepura nyata mangkono. Aduh Raden Paduka ingkang kula pati. Paduka ingkang kula pati. Apa wigatine mangkono? Bareng aku ngaku Raden Arjuna banjur malah padha nyembah. Kawin ngono Raden? Kula sakadang menika dumados saking kadang caturwarna, inggih nafsu patang perkawis. Dene nami kula menika pun Angkara, kula pun Ludra, kula pun Sukarda, kula pun Nuraga. Raden, sawet kula menika ingkang nderek ngomongi jakatipun Begawan Bisana. Nanging kula sampun dipun wali saking raganipun kula lajeng kadhawan supados ngupadi dhateng jengandika Raden Arjuna. Rana inggih namung paduka Raden Arjuna ingkang kedah nyampurnaken dhateng kula sakadang. Ingkang mekaten monggo Raden, monggo. Kula aturi nyampurnaken kula sakadang. Inggih Raden, kula nyuwun dipun sampurnaken buta-buta. Ing atas aku iki satriya kok mungkon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Aku ora surta, aku ora sudi. Aduh piye Di? Raden Arjuna ora kersa nyempurnake. Wah nek ngene iki gelem. Ora gelem ya tirata warepeksa wae. Oh iya Di. Raden, yen paduka ora gelem apa malah diwalik. Raden Arjuna sing bakal tak sampurnake. Yen pancen bisa sampurnakno Arjuna. Oh lah sampurnake tenan sabetke perbatang. Sampurna tenan.
Ndara Janaka ajeng napa niki? Pancene buta-buta arep tak lepasi jemparing. Lampun. Buta-buta nika nek dipanah ora bakal mati. Merga nika kedadean seka nafsu patang perkara. Ampun dipanah. Ning pancen nafsu papat nika nyuwun disampurnake tenan. Lah banjur kepiye prayogane Kakang Semar pun? Mang muja geni mawon murih nafsu papat nika enggal sampurna Ndara. Waduh.
Waduh. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.